Nggih, temenan ketahanan pangan nomor 1. Aku iki kok gawe lontong, Lur. Dadine mangan iki ambek lontong. Mbak, aku iki masak niru resepe sampean kok koyo jamu. Lah le ngekeki kunir iki sepiro akeh, sak bongkotan tak katene. Yo jakak. Assalamualaikum Lur, iki lho Bandung isu-isu iki lho jajah pasar. Jajah pasar golek apa Bandung? Aku iki kate golek wine Lombok Lur, sing wingi kae lho. Ora wong aku ki yo duwe iwak nang omah kok. Wingi kae lah awak dhewe ngresiki lahan to sing bekas Lombok sing wingi. Lah kae iki arep tak tukokno bibit, mumpung jek esuk jek uman ana tomat, ana terong, ana Lombok. Ngono lho rek disulami. Sing dhisik-dhisik ana sing isih produktif ya tak jarke. Sing wis ora ono. Tapi akeh sing sami jeboli wisen. Ya wis babak kok ora apa dikeki maneh, cek ono maneh ngono lho, Lur. Wis nek ngono ayo Lur golek wine Lombokku selak gak uman. Soale iki wong padha do golek bibit. Ayo. Wo, iki lho Lur, ngene wine Lur. Mas aku njaluk wine terongmu ono. Iku tak oh iyalah terong semen akeh nang gak ero iki ya apa? Aku kayak ana terong Mas ambek tomat iki. Iki tomat apa? Tomat sayur. Karek iki tok. Lah, temen to, kandhane nek kawane iki gak uman. Iki kabeh Mas iki. Tomate njuk terong iku kayak ana 30. Lombok rawit sing dawa. Lombok rawit sing dawa, lombok rawit kok dawa. Lombok ijo kritinge ana Mas. Ah, terus lombok ijo rawit ana ta? Rawite mboten enten kosong iki. Sing rawit biasa. Lalapan. Heeh, lan ana. Ya wis sing biasa ya gak apa-apa. Nang kene iki setan ambek Iblis. ijo ngono ku lho. Lombokku dhewe-dhewe lho, nek sing lombok rawit iku jenenge lombok setan. Ana setan ijo, ana setan abang. Lah iku kene 30, Mas. Engko diteweter nak kono wis sak nggon-nggone sing penting lak ya engko kena gejangan lho. Rawite piro men rawite men? Mbok, rawite gak rada akeh ta? Nek rawite rada akeh koyoane yo. Heeh. Tuku 40 ngono yo. Iya, gak kaken. Enggak yo, gak. Kakean yo engko dipindah nang sampingi kono kae lho. Lombok gak sakake Lombok. Lah piro? Soalnya menelek ketiga ae baru menandur Lah kan Lombok. meneh sedeng gedhe ketigane. Yo sik suwi 6 bulanan. Iya ta. Iya. Ya wis tak tuku 30 ae. 30 ku sak bedeng men. Ya iya, Ya wis ngono ae, ya. heeh. Rawite 30. Rawit sing gedene ya 30. Gedene 20 ae, Mas. 20 ae ya? Heeh, sing kritinge 20 wae. Sing rawite 30. Nah, wis ngono ae Lur, iki engko ndak mari ngene gincepno. Nek iki Lur, soal iki ana polybag ngene iki lho. Dadine Mas yo diencepno langsung iku iso urip, ora usah ngenteni sore. Iki mbek wong iki petel. Engko sore ta? Mas asik ae yo. Ngono ya wis sembarang. Engko nandur sore ae Lur. Mas iki kok cuklek. Nggih wau wonten tiyang milih kecabut. 55 kilo lho. Wis iki kok ditandur dadi sak haladina pisan. Wis temenan. Ngene lho, nang ngene iki lak enak lho, Mbak. Engko nek tomate gede, karek nyambel gak ngono ah. Nggih, Bude. Terong-terong barang ki wis alah. Pangani terong ae. Ungu ta? Niki terong ungu. Lho, Lur, oleh pirang kresek iki. Lho, dadakna. Wis ketahanan pangan. Nggih, temenan ketahanan pangan nomor 1. Mas. Ini Mas, lombok karek medhek. Brambang iki sing ra iso iki. Wis Lur, lho, wis ana kabeh to. Aku ora blonjo. Wis mari kene gayuk mulai wae ya. Nek omah isih ana iwak. Yo iki tas kule nggawa kepiye kok? Oke. Gowokno men. Nah, monggo Bu. Mbak, ayo Mbak. Ayo Mas ya, suwun Mas ya. Sayur Lur. Wis aman wis isih uman. Heeh. Isih uman Lur. Tapi tomate mek oman titik tok. Ora apa-apa. Lah iki wis teko omah lho, Lur. Iki mangkatene nandur kok tak delok cuaca iki panas. Engko sore ae nandure. Dadine iku cekno lerep cek dak katrek ngono ku lho tandurane iku. Iki wingi Bandung lak ndek
daging wedhus. Lho, campur-campur ngene iki lho. Lho, delok entah. Ana balungan-balungan ning balungan lulur. Udu iga. Lho. Ngene iki sajake dikare kan ya seger lho. Aku iki kok gawe lontong, Lur. Dadine mangan iki ambek lontong. Sik iki sik beku tak cuklekane sithik, Lur. Wis. Tak umbani sik ya, Lur ya. Wis Lur ngene iki lak wis enakne dicepakno kabeh. Aku iki kate gawe lontong sik iki lho, Lur. Duh, iki mang beras wis tak pesusi tak tirisno cekno gak gembel. Nah. Godhog lontong iki soalnya suwi, Lur. Aku nek teko sego ora iso, mending aku teko beras ngene iki. Kan jarene ana wong enak mbek sego Banung, cek rasa suwe. Wis ben aku ora iso kok suwe kaya wong kayu dudu LPG ya wis ben. Lho, seneng nek teko beras ngene iki lho. Nek teko sego ora iso. Ngene nang diiseni separo ngono kae enak lho. Wis ngene nang ditekuk kaya wong brengkes ngene iki ae. Nah lur iki wis ya tak lebokne lontonge. Aku nek godhog lontong ku sampe 4 jam. Tapi ya ngono, 2 dina ra mambu. Nah, lebokno iki. Lek gak suwi soalnya mambu ya Banu, gampang mambu. Gampang mambu nek lontong, soalnya lontong kan padha mbek sego jemek ngono lho, Lur. Dadi gampang le mambu. Lho, wis ngene iki ae. Wis Lur, iki lontong iki lak wis jeger. Saiki Banung iki wayahe gawe bumbu. Iki bumbu kuri ya, duduk kare ya. Nek kare ku lak ilate wong Jawa. Iki kira ora Jawa dadi kuri. Ngono. Dadi rada ribet ya Banu. Nah, rada ribet bumbune iki. Mangkane kono be gak jangkep le nyebutno sampean delok nang deskripsi. Ora lali. Nek lali berarti tanggung jawab Kang Men. Soale iki mau tak kirim wisan anune iku. Apa deskripsine? Lah iki bumbune tak sudokno sampean. Ana bawang putih, brambang, lombok cilik, lombok gede. Nek sampean gak gawe lombok cilik ben anak-anak cilik ya ora apa-apa ora gawe ya. Terus iki ana ketumbar jinten, polo, mrica, kunir, jahe, laos, kemiri sing wis digoreng ya. Terus iki sing ora diulek iki ana daun kari, kuri, daun kuri iki. Duduk kirek lho ya, kuri ya. Ana godhong salam, godhong jeruk, kayu manis, godhong serai, ana bunga lawang, jinten ambek cengkeh. Pokoke tak deke nang deskripsi kabeh ya. Wis muga-muga Kang Men yo gak lali. Saiki tak ulekane. Yuk. Wis saiki kita ulekane dhisik ya. Lho, tumbar kemiri golongan sing lembut-lembut ngene iki dhisik, Lur. Soale angel ngene ngono wis kadung kecampur brambang iku. Wis Lur, masak iki mang terbengkalai Lur. Lur sakjane iku esuk wis mateng pole iki bedhog dobol. Sampai kate mateng lontonge. Lontong iki lho sampai kate mateng. Gara-gara iki mang tak tinggal ngromingno Bella, Cito, Momon. Lah wayahe adus e Lur. Engko ndak nek tak apa ora tak openi mesake, gatelen. Iki mang tak terno rono. Dadine ya wis lah. Masakane ketange wonge. Apa Cito iku suwi cekelane? Enggak ada, Mas. Sebelah kompor, Nak. Nah, wis iki saiki karek bumbune sing digongso. Lho, sak ketapruk. Anjene kudu akeh ngene iki bumbune. Soale iwake lho ya akeh. Masih ya balung-balung ta kono nek 2 kilo. Sampai tanek ya Lur nek gongso. Bawange kok isih ana sing kelewatan urung keulek men. Iya. Baba lho, sik ungkul-ungkul wis ben luweh. Sedep. Nah, wis setengah mateng bumbune ngene iki, Lur. Seseninge iki dilebokno ya ana daun kari dan tetek bengeki. Serai, kayu manis, godhong salam, godhong jeruk.
kapulaga cengkeh ambek bunga lawang. Wis ya Lur ya lontonge tak entase. Wis mateng ki Lur, entar dlondong-dlondong sak menit dawane. Lah iki sing paling penting Lur, bubuk curine iki ya dilebokno, nek gak ono curine iki ra dadi curi. Ra dadi kari. Iki sing gare sedep Lur. Lho. Iki cek tuwanek sik men, nek gurung tanek aja geru dintas. Gak tanek iki gak enak. Ambune iki lho, sik mambu kok jamu ngono iki lho Lur. Aku iki tahu. Dulur kene yoan jarine muni, "Mbak, aku iki masak niru resepe sampean kok koyo jamu." Lah le ngekeki kunir iki sepiro akeh, sak bongkotan tak katene. Yo akeh, lah nek nggo barang iki sing tanek. Kabeh iku mah disesuaikno. Lah sampean nek ndelok nang deskripsine Bano ngono kunire sak mene-mene loro. Ha kan jen masake sak kuali gede jare. Nang kek apa nek sampean masak sak panci cilik sampean kek sak mene. Yo ora salah nek kok dadi jamu. Ya dikeki nganu barang kono asem mateng barang kono enak dadi kunir asem. Masak iku Lur, kabeh iku mang disesuaikno. Aja kok ndelok akeh Bano. Nek Bano ki masakane iki ya akeh wong karang penduduke ya akeh. Ngono lho, engko nek aku masak titik lah ya sampean mesti ngene. Bano penduduke akeh kok masak titik dipangan dhewe po. Lho, elek maneh. Kok iso iki lho wong masak sakmene kae jare ngene kok. Bano iki masak sakmen mbok makan men iki dijak mangan bareng. Kang men mateng langsung mangan. Lah dikirakno. Loh, sampai ora kelet nang wajan bumbune iki lho. Kalis to, nek kalis ngene iki tandane wis mateng, wis tanek. Saiki tak entase Lur. Bismillahirrahmanirrahim. Kualine dimpakno. Sak kuali gede Yo iya, sak kuali gede. Kok cek dadi sesasi masakane ki ora gek mau sak masak ya. Nah, Lur kita irisane ngene Lur. Iki rada kotot sing iki Lur, dadine ya rada gede-gede ae. Dadi engko nek sing mangan cek mecicil. Digodhog suwi lah ya mumut. Iya, aja kuwatir. Kalau kayu pirang-pirang. Entekno kayu kae ngaro gak ya wis mumut ah. Lur kita lebokne balungane. Kok ane akeh balungane daripada dagingnya. Wis aja keken komen man, anu men. Kok kon iku wis mending untung-untung ora ketang balung-balung sik tak masakno. Kon kok tambah tak masakno lak tambah kaliren. Meneh dimasak balung tok nyel gak gate. Balung tok serati daging. Lah kan wis kaldu men daripada kon sak kaldu ni wak gere ayo. Wis Lur, dikarek daginge. Lho, sing wis tak rajang dilebokno ngene. Kambing kabeh berarti Bano. Iki kambing kabeh. Hah, wis iki Lur, wedhuse wis mati. Kok wedhuse wis mati ya apa? Wis gembuk. Ya apa sih wedhus wis mati? Mosok katene masak wedhus urip. Ya apa lah ngono. Lah iki bumbune dilebokno ya, dilebokno kuwabu ngene iki. Wabeh ngene iki. Terus udek Lur. Campur ambek iwake ngene iki. Saiki santene dilebokno. Loh. Wis Lur. Sampeyan melok sarapan ta? Iki lho melok sarapan. Nyamene kok sarapan. Melok mangan ta? Kok iso iki lho. Mangan mbek lontong lho iki engko mangan mbek lontong. Enak seru saja iki. Nyambel gak Bano? Lombok ngono lho. Iki wis pedes, tapi nek kepengin sambel, aku duwe sambel sisane wingi. Lombok iki lho, lombok godhogan kok sambel bakso ngono iku lho. Oh iya iya. Iki matok ngono lho. Tapi iki ya wis pedes ono lombok rawite kok. Ya wis ngono amo wetengku. Ha iya. Wis karuan sing amon nanti amo. Amo Lur. Gara-gara mangan soto. Gara-gara mangan soto.
buka siang, buka mangan awan iku lho. Kan IFC lur. Mari ngono mangan awan iku gawe soto bejat wetenge. Lah salahe lho mboke sak kintal dipangan dhewe. Wis kayak gini iki nang di bumboni. Ana gula uyah micin. Nek ra doyan micin rasa nggih micin. Nek arep masakku ya kayak masakku. Sembarang sak karepmu. Wong masak iki selera. Dadine selera dhewe-dhewe. Wis ora kate sudah pakai itu, enggak pakai itu. Iku yo sak karepe ngambil-ambine dhewe kok cangkem-cangkeme dhewe. Nang lapo kok ngatur. Wis ora usah ngono. Wis sembarang iku ya wis sak karepe. Nek sampean ora seneng, ora usah digawe. Ngono ae. Dadi wong iku sing enakan, gak usah kate julit-julit. Ngono lho. Ah, kok sembarang iku kan ya selera. Oh iya. Nggih micin sing goblok ya goblok sing goblok kak dhewe-dhewe. Nah iya, ngomongnya sapa jarene micin iki goblok. Lah nek micin gawe niki raturan iki ya goblok. Sing goblok ya wonge ya bener. Wong masak kok raturan. Ah mbok ora micin brambange nek sekintal disok kabeh ya goblok. Kok ngawur iku jenenge. Lah saiki iki lho uang masak iki kabeh iki yo nganggo penyedap. Saiki sampean dhewe nek tuku panganan nang njaba monggo rasane gak enak, paling yo mengkur nyacat. Panganane gak enak, ora kurang sedep, kurang apa? Dikira sedep teko tangan. Yo ora iso teko tangan, yo teko bumbu ngawur. Kok sedep kok teko tangan. Sedep yo teko bumbu. Nah nek masak sak pirang-pirang bumbune mek saite yo tetep ora enak kok. Tapi balik maneh kabeh iku mang selera. Wis sing senengane masakane kuat, dimasakno sing kenthel, ya ora doyan, ya ora enak. Dimasakno sing kenthel, sing encer, ya gak enak. Ngono ku dadi selera kabeh masak iku. Soale wong masak iku ora ana patokane. Sing mbek wedhus dipatokno tengah sawah wis mangan, gak ngono. Wis lor iki wis umop ya, wis dicipi wis enak, wis sip sesuai ambek lambene awake dhewe. Saiki tak entase. Bismillahirrahmanirrahim. Duh, mublak-mublak sik brambang gorengnya tak lebokne. Lho, delok entar rek kimplah-kimplah koyo ngene lho. Lur tak ngombe adem dhisik lur. Engko ndak lali. Nek gak disengakno ngene iki nduk kelalen ngono lho mesti. Kok karang ya wis tuwek rek faktor U. Faktor U iku nek gak dikek ngene ya padha wae. Wis lega, wis aman, wis ayem. Iki lho Bandung duwe voucher nang digawe tuku ya. Lali gak nggone nek tuku? Biasae, toko official store Nodem sing ana logone mall ngono kuwi. Nek gak ngono nang nggone lingi Bandung ki ya ana. Wis gak angel saiki nek tuku. Makane nang siap-siap ngene iki ya, wis diken jaga kesehatan awake dhewe. Saiki sing tuku Bandung. Akeh, heeh, dulur-dulur kabeh alhamdulillah ana sing ngomong ngene iki. Alhamdulillah Bandung semenjak aku ngikuti sampean, yo aku iso nukokno makku, ana sing ponakane, ana sing dulure ngono ku ya aku melok seneng lur. Ya apa ya nek ana kanca kabeh padha setrika ya awak dhewe ya melok seneng ngono lho. Herbal soal iku. Heeh, iki herbal ya, dadine iki gak bahaya. Wis aman. Wis mari ngombe ngene iki sampean arep mangan apa-apa iki ya wis gak kuwatir, gak ketir-ketir ngono iku lho rek. Tapi ya ngono, masih mangan ya sak mangan iki aja kalap. Ngono terus aman mangane 3 piring ya padha wae kok ya. Wis lho melek aku madang nek ngono ya. Wis ayo madang lur iki lho delok ta. Aku mbakul iki lho mbakul. Lho ngirisi lontong. Sing tuku wis deret-deret. Iya. Delok lontonge ayune kaya Bandung delok menul-menul, semuk-semuk delok nah. Oh enak, guys. Delok lur, sampean gak rene. Lho. Wis sakmene iki lho rek. Loh. Balungane mak glodak. Glodak ngono e. Terus iki jeruke cek dipersewongi dhewe-dhewe. Iki sendoke. Sambel apa ora kok nggih sambel iki nyabam. Ya, siap. Ya. Waduh, enak rek. Lur, koyo ngene lur, kei jeruk nipis sik lur ngene lur. Kok wis kemlecer aku. Iki lho, sambele koyo ngene lur. Teplok diudek-udek campur dadi siji. Lala. Enake, guys. Kudu tak pangan disikan iki. Alah, ora telaten, ora sabar. Ora sabar lur. Ayo ndak Reva. Lho. Iki sik jeruke.
Lho. Aja nek nggak sambel akeh ya. Pas panas. Sambel ya. Mbak Nuri. Sambal dikit. Dikit. Pakai Dikit, sambel. oh, besar Sambelnya tutupin. Ayo Mbak Nuri. Nuri Ardila. Panas-panas Nuri Ardila. Sambal. Sambel. Ya iki rajane sambel. Walah. Nek iku Gunung apa Semeru iki pindah jenenge, kene. lho? Apa iku no? Jan wampel lur, Mbak Nuri sambelnya sak Eropa. Lambungnya bersarap tadi. Udah cor-coran ke Bandung. Iya, lambungnya cor-coran. Udek dua. Rupane ini wis, sapa sing ra kemecer. Monggo lur. Bismillahirrahmanirrahim. Enak tenan iki lur. Ini namanya kuri. Kuri. Ini kuri ya, bukan kare. Kare iku ndesok, Wah. kare. Rasanya kuri banget, guys. Betul sekali, kuri ini. Kenapa kok wis keselak-selak, Bang? Orang nganggo sambel kok keselak. Oh, monggo lur. Oh, enak lur, temenan. Ngampol. Tenan lur. Iki ambek sego yo kenek, ambek lontong ini ki yo enak lho. Enak lur. Mantap pol. Lur, gindluk koyo ngene lur, enak tenan lur. Tambahi lontong. Ngampal. Enak banget ini kurinya, sedap. Kauri lagi. Lur, delok entah. Enak balung name krius-krius enak. Mantap pol. Enak lur. Tenan Bandung. Balung lome nampol. Entah, cok kriuk-kriuk krenyes ngono ya. Enak. Kak Embo Bam, Embo Mbak Reva, Embo nak. Nyesep-nyesep iki balungane jan Iya. poker. Sewesep iku sewedep. Anu, balung lulur iku kan apa kayak 6 ngono lho, sing 6 ngono lho. Dadi lek untune kuat ya pangan sak balunge iki enak lur. Ah. Pokok lek mangan ngene iki aja ambek melet-melet, engko ndak koyo segawon. Ngerti apa ora segawon? Ya ngerti. Apa Bandung? Asu. Mana lur? Mantap pol. Bene Mbok. Nah, wis lur iki ayo nandur lombok lur lho. Berkebun iki. Berkebun. Berkebun cabe lur. Sik tak cumplungane sik lur.
Lho, iki kan wis enak lur ngene iki lur. Lho, wis karek nekek-nekek. Bismillahirrahmanirrahim. Muga-muga menewa akeh. Nang kene lur iki dibuka plastik ngene iki lur. Kayak gini kok diobong. Nah. Dipenak titik ngene lur engko nek kena udan, kena banyu men ra obah. Enggak ngeblak. Ben ra geblak. Nah. Adek ngene kita lur, lombok iki lho wis lemu-lemu lho. Wis Nek bebek dhewe kesuwen Banu. kesuwen bebek dhewe iki lho selak tambahan kakean cengkreh. Ya ora telaten barang nek bebek dhewe iki anggite ya ora gampang bibit iku kok. Tangan sampean resik Banu lek nempel lemah ngono. Ya iya mau pada nambah lemah. Ya resik jek mulan nang aku tak gulung nang lemah ya ketok resik lho. Lho, resik. Wes lor lomboke wis mari to. Saiki karek terong, delok terong ungu iki lemu-lemune koyo ngene delok ta lho. Enak lho nek tuku bibit ngene iki wis langsung urip ya. Lho, karek ndekek plek. Tuh diuruki. Wis beres. Lho. Ya nandure barang ki ya cepet. Gedene ya cepet ya Banu. Gedene ya cepet. Lho, sing geweles gedhe iku terong karo tomat. Iku geles gedhe. Nek lombok iki rondok suwe. Lho, ono sepolibekan cilik-cilik ngene iki lho. Ngon sampeyan lak ana wong dodol ngene iki lho, oyote wis akeh. Wis ngene iki tok, Lur. Gak eman ta nek duwe lahan. Nek ra duwe lahan mbek polybag tok ngono ki ya kenek, timbo-timbo bejat ngono kae lho. Bangane ra kanggo dibuak nganggur, diseni ngene iki. Pokok kenek panas urip-urip. Wis ngene iki tok, Lur. Gak eman ta nek duwe lahan. Nek ra duwe lahan mbek polybag tok ngono ki ya kenek, timbo-timbo bejat ngono kae lho. Bangane ra kanggo dibuak nganggur, diseni ngene iki. Pokok kenek panas urip-urip. Seneng lek tuku sing langsung ngono ku. Heeh, seneng. Soale wis langsung urip, Lur. Tapi yang ngono nek tuku iki nek gam rumput isuk serauman wong iku mangake tomat serauman, oman sithik tok. Tapi ya iya kok ganggu. Ganggu terongku Lur, tak babat. Koyote suwake Wis berarti. akeh lho Lur, koyote wis akeh. Dadi wis karek uripe. Wis Lur, wis mari kabeh lene nandur, saiki ya wis sore. Mene iki karek njukuki lombok sing abang-abang iki wis ana sing abang-abang. Iku Turane sik ono malah ta, keken. Bandung? Iki mang esuk mari tak ondo mbek bayem tak genjangan bapakmu. Mbok kira lho, iki Oler. oler. Iki pare ulo lek ngarani. Rasane mirip gambas ning iki rada atos ora kok gembuk koyo gambas. Rontok berisi ngono. Enak, rada berisi, rada padet ngono lho. Iya. Cara-carane ngono. Tapi ya ngono ku mang lho rek. Nek udan-udanan do ngene iki lho, do bosok. Rada Mang iku sik, bosok. Mang iku sik oleh 5 lho. Ha iku sing merambat nang iku napa? Iki sik ono endi? Iku. Kayak walu kuning. Walu kuning, Lur. Heeh, kabeh tak babati wingi. Tak pikir apa jenenge? Weden-weden apa kok ngene modele. Jarene Pak B, ojo dibabat iku walu kuning. Walu kuning tak. Untung guru tak babat nih sore aku. Lho, ngene iki biasane tak sampirke ngene iki lho Lur Kayak lho. walune pupus iso dijangan. Pupuse kena tak jangan. Makane jare Pak B yo ngono pupuse iki kena gijangan ngono. Lho iki campur iku campur gambas. Lah iki wis ana pentile iki, Man. Iki ta. Lho, Ndi pendile? lho. Iki campur gambas lho. Ono pendile sitok Wis dulu. ana pentile. Halah. Sing lemu-lemu iki sing walu kuning, sing cilik-cilik iki wite iki gambas. Lho, iki kan wite cilik, Lur. Heeh. Nah, wis bano Lur. Sak urip-uripe kono bating jleprah ngalor ngidul ya wis karepe nyebrang rono rene. Mosok ya aku kon ngopeni iki wit merambat. Lho.
Tempukno dadi siji kene. Wis. Lumayan apa nih? Iku wingi wis tak pek 4 sing kono iki. Iki jeruk lemon, ambune wangi lho iki lho. Nang banyune akeh lho. Jeruke akeh to iki mangis tak undhuh 4 nang kene iki. 1 2 3 4 5 sik 5. Lho lah iko. Iki sik pertama, perdana. Nek iki jeruk buah, koyo jeruk iris ngono kae lho lur. Nek mangan terus dikrokoti ngono kae lho iki. Enak iki yo Sankis lebih. kan sih, kok Sankis yo kok sankis ngono kae. Ya gak koyo anjen sankis. Sankis. Iya ya wis ngono kuwi. Lho iki delokan gedondongku. Gedondongku wis sakmene akeh iki lho. Padahal 5.000 ya Bandung. Wingi mari wo sini sor kene iki wis tak undhuhi entek. Lah iki kembange sik sakmene. Iki woi pentile, iki kembang-kembange sik akeh. Wis nyenengno pokoke. Iki jeruk sambel campur kelor. Iki kelore saya ngethoki men. Jano gak usah diketok cek ono iku. Cek ono wae ta? Cek ono. Cek ono kelentang. Kelentange. Awakmu kepengin jan kelentang? Iya. Nang kene iki gak ono lur. Jano sik gede cek nglentang. Lah iya cek nglentang ya. Ya wis ngene iku lur. Lah iki nek kepengin jangan godhong menyok ya kono sampean iki lho. Lho. Wis dhuwur-dhuwur. Mari tak babati to. Wis dhuwur-dhuwur Pokoke pokoke iku. geblak arek iki. Arek iki lapo geblak. Lho nang rungkat. Entek-entekan. Alah lur. Lah iki jeruk Bali. Iki jeruk Bali. Iki winginane mari uwon yo guwogro kabeh entek. Iyalah ya wis ben sak urip-uripe ya lur ya. Wis ngene iki wae videone Bandung Dolor. Wis donga dina wae karo sampean kabeh. Tak dongakno nek ndi wae nggone sampean mugi-mugi sedaya keparingan seger kuwarasan. Amin. Ada blaine barokah rezekine ngono ya Dolor ya. Wis cukup sakmene videone Bandung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.